Tumoro emang usum yo ngambreng kadi karunaning kasose dosang kondo Kakang Mas pareng ing rayi Madukara cemadung dawuh kados pundi pawartanipun anggen jengandika Kakang Mas sowan dhateng Bapa Penemban Durna. Wah, jlambrong wonten timbalan ing dawuh. Ora ngira babar pisan yen to dawuhe Bapa guruku ya Durna bapakku. Gawe kageting pikirku. Liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh ing mekaten sumurupa lan aja kaget rasamu. Panjen kepara nyata yen to Waradrawadi Mbak Yuku ya pepundhenmu isih sugeng ana ing alam padang. Nanging jebul baline Waradrawadi Mbak Yumu garwane barep kakangku kudu ana srana ing katindake dening kowe karo aku. Srananipun menapa Kakang Mas? Sranane ora liya kejaba mung kowe kudu gawe patine salah siwijining Panakawan. Monggo dawuhing Durna bapakku sing kudu dadi tumbal ana ing negara Ngamarta tanah liya kejaba mung Panakawanmu ya kuwi Bagong Jlambrong. Boten nginten babar pisan bilih kedah Bagong ingkang dados sarana kunduripun Kakang Mbok Ayu Waradrawadi. Kakang Mas menapa inggih badhe kelampan kula kalian jengandika Kakang Mas Mentala kalian pun Panakawan. Jernyatanipun boten ketangal mung sakedheping paninggal kula lan jengandika Kakang Mas tau tate nampi pangudanging Panakawan. Miwah tau tate dipun gulawentah dening Panakawan. Jlambrong kabeh mawis ndak aturake marang Durna bapakku. Nanging apa ya kelakon kowe bakal ngeman karo Bagong negake karo Drupadi. Monggo Durna bapakku paring dawuh yen nganti setahun saka saiki Waradrawadi ora kundur negara Ngamarta bakal dadi jalaran sedane mbarep kakangku. Merga mikir karo Waradrawadi garwane nggone lunga saka negara ing Ngamarta Janaka ing kagat risang kapirang ori nangkul kinempit kembit dosang reknaning bawana menapa mekaten ngendikanipun Bapa Penemban Durna? Apa aku goroh karo kowe? Wah, Durna bapakku ngandhake kaya sing tak kandhake karo kowe, Janaka. Menawi tetela mekaten, sampun ngantos kawanguran dening sinten kemawon. Upami sakmangke Kakang Badranaya badhe mepalangi menawa dados kersanipun Kakang Mas Yudhiwati. Kula ingkang badhe matur kaliyan Kakang Semar. Menawi Bagong dipun tutupi pados pundi malih. Tentu kemawon awrat Kakang Mbok Waradrawadi kundur wonten negari Ngamarta sarana kula lan Kakang Mas negaken kanpun Panakawan Bagong. Yen pancen kaya mengkono ora usah walang adi. Digelak lakune prapting karang kadempel. Monggo Kakang Mas kula dherekaken hayo Janaka mlaku dhisik tak tutke cah bagus.
Durnena panalingane majaring ratri linenggak jangganira kapisanan naning prang Bratayuda mustaka kabuncang mungguing wana oh lole diwake pripun Kakang Durna jebul nyatane Werkudara arep goroh kalih kula ning pun mangkat budal wonten ing Karang Kadempel nggih nyatane Werkudara nganti adine lanang nggih menika pun Janaka ya ming Janaka dijaluki supaya ngenteni sak jawining rangkah negari Ngastina Kakang Premban leres terus sakniki keparengi Kakang Durna pripun ditonton dipresani kabul kawusananing lelakon yen pancen Werkudara Janaka mentala macane kelakon dadi sarana rancaking lelampahan ingkang sampun laturaken dening anak Prabu Duryudana Bagong mati, Gareng mati, Petruk mati, Semar mati, Pandhawa gampang kali mateni. Nggih, muga-muga iso rancak kaya ngoten. Ning nek upama ora iso, sampeyan ampun ngendon-ngendoni karep kula. Oh, nggih. Sampeyan ora usah dadak ngisru-ngisri napa sing pun kula rancang. Oh, nggih. Bagong mesti mati. Lire Bagong tekaning pati. Lho, Bagong ora bakal iso endo karo Werkudara karo Janaka. Janaka Werkudara mateni Bagong candak karo Werkudara babeke ngebuk mudhar. Upama Bagong mlayu Janaka niku limpat olah jemparing karo Janaka. Bagong tekaning pati. Oh, kasempatan penjanganipun Begawan Durna bakal gawe pati ning para Pandhawa. Syukur. Ditonton Dipati. Monggo kula dherekaken. Adoh diceraki, cerak didoi. Angel ta, maju mundur niku tadi. Nggih. Pokoke laku dedemitan. Weh, kok medeni. Mboten medeni, ming lakune tok kok. Oh, nggih. Aja nganti kawis tara cedhaki Werkudara karo Janaka. Nek pancen wong loro niku mengke goroh, kula dhewe sing ajeng midana karo Werkudara karo Janaka. Monggo Kakang Premban Durna. Sritina ning pasewakan Sritina ning pasewakan wancine wis serap surya branggilen kuning gemrining cahyaning candhe ayu akarya blereng kang samya tumingal rembulan wis katon parandene ndelik ana gundukaning mega ingkang wis sirna putihe lawa kalong rebut luru memangsan sampeyan jedul saking Pasingidan pating saliwer datan katon ijeming gegodhongan miwah datan katon endahing kembang-kembang ingkang kinembung madaning Taman Sari negari ing giri kadasar nadyan pus kathah dilah ingkang gumebyar parandene katingal peteng madaning Taman Sari sinten ingkang lenggah madyaning taman parandene datan kraos edum datan kraos sengseming rasa amung tumungguling kisma menika ta warnane prameswari ing Ngamarta Dyah Ayu Waradrumadi putri ing Pancala surem sorate tan padhang
Wadana Cawus krana kapisah kalawan ingkang garwa nenggih Sang Nata Prabu Puntadewa cinidra ing julik dening Narendra ing Giri Pradasar nenggih Sang Prabu Kalasereng awarni diusak perbata siwi gedene sinengetaken wonten madyaning Taman Sari. Nadyan kumricik ing Balumbang kekebeting ulam kang samya nyampar punang warih parandene dadan damel sengsem penggaling Sang Dyahayu Pancala. Akarya bingung liwung Sang Yamarabdi nggenya mernahaken penggalihing Sang Wara Drupadi parandene dadan kendhat nggenya angrerepa supados Sang Dyahayu Wara Drupadi kersa paring pangandikan. Dados mangono wijining pangandikaning Sang Hyaning Paromban ingkang karya gumarenggeng madyaning Taman Negaring Giri Kadasar ingkang dereng kababaring lisan. Long miyang sasangka wayahnya lagi lumaras mangrengga lareng puri yekti ana Sirmandaya Mandaya sekaring keswa Jaladri kapitaning Surya dening Wangkawa Handra sumembur saking salira risang sekaring Narendra lela risang sekaring Nalendra sukmeng nala rum sedya asmara dewa dewataning sukmeng nala sarira madebya debya Sang Nata ngandika alon Nak anakku Cahayu piye mak pripun mak aku ki nganti mumet nek ngrasake ratu Gustimu mongko pinasran dening Prabu Kalasereng sawise Gusti Ayuwara Drupadi dicolong saka negara Ngamarta tumuli dipapanake ana ing Taman Negara ing Giri Kadasar kene. Lah kok dadi ora kersa maring pangandikan, ora kersa dahar, ora kersa ngunjuk. Iki piye nek nganti cilik panjenengan iki gerah. Gedene nganti kawanguran dening Sinuwun Prabu Kalasereng. Apa kowe karo aku ora bakal nampa pidana
Nak Betty. Nggih, Mak. Kula dhewe nggih bikok. Kudu pripun nek ladeni Gusti Ayu Wara Drupadi. Nek kula gumun. Gumunmu perkara apa? Kula nembe sakmenika saged sumerep kaliyan priyantun putri saking tanah Jawi. Jebul negari Giri Kadasar menika pancen boten wonten wanita ingkang sulistyaning warna sami kaliyan Gusti Ayu Wara Drupadi. Kandhane wong Jawa nggih, Pak. Tomongi wong ireng ki ora terus elek ki ora, ning wong ireng ki sing merak ati ya pirang-pirang. Kaya aku ki mbokmu iki. Biyen le ketemu bapakmu le kepincut ki ya merga weruh ireng. Oh. Nggih. Aku kuning ki rak ning kraton iki merga ora kena panas dadi abdi ning Sinun Prabu Kala Sereng. Biyen dhek ijek jaman urip ning desa. Aku ki janges irenge ora umum ning nyatane bapakmu ya nek pisah karo aku sedina ngono wae rasane kaya wis kaya arep modar-modar kae. Fotoku ki disowang seweng niku tandane tresna. Pancen iya. Mula wong tresna ya ora pilih-pilih bentuk, ora pilih-pilih ayu, ora pilih-pilih pakulitan. Wong tresna ki uruping jiwa sing suci. Tresna ora iso ditolak, tresna ora iso dipenggak. Tresna kuwi mapane ning ati ki paringane sing gawe urip. Nggih. Mula tresna kuwi abot tenan. Tresna kuwi abote kaya wong nyangga bumi. Nggih. Kowe ngerti wedang kae ta, Nak? Ngertos. Wedang kae nek sing jeneng kopi kae ireng ning senenge do disenengi. Nggih. Ning wedang putih kae do ora patek do seneng wong ora legi. Kowe ngerti wedang uwo? Ngertos. Guyu ki ngapa? Wong ngetri wedang kok cengengesan. Wedang uwo kae wernane abang ning do disenengi. Merga ning awak sehat. Nggih. Ngoten nggih, Mak. Iya, wong wedok iki kaya wedang ya kan. Nek wedang putih keputihen ya ampang. Heeh. Nek ireng ya seger. Nggih. Gusti Ayu. Monggo kula aturi paring pangandikan to Gusti Ayu. Upama panjenengan menika mboten purun dipun boyong dening Prabu Kala Sereng, mestine nalika dipun boyong nggih panjenengan menika nuwun sewu berontak. Istilahipun panjenengan menika suwala. Ning ngendikanipun Prabu Kala Sereng panjenengan dipun boyong wonten negari Tirta Giri Kadasar nggih pendel mawon. Mboten nolak pasrah mawon. Ning sareng dumugi wonten mriki kok panjenengan tumuli sedhe penggalipun menika nuwun sewu ingkang dipun getuni napa? Prabu Kala Sereng menika arepa wujud buta nanging menika Nalendra Gung Binathara sugih banda sugih bandu bandanipun seprapat jagat menika kagunganipun Prabu Kala Sereng. Panjenengan pisah kalian Sinun Prabu Puntadewa mboten napa-napa. Wong nyatane entuk ijol sing luwih gagah, entuk ijol sing luwih sentosa birawa. Nggih mung kaceke Sinun Prabu Kala Sereng menika buta, panjenengan menika nuwun sewu titah sewantah. Ning wonten wong nyebutake tresna menika jalaran saka kulina. Mengki nek dikulinake snawung nggih panjenengan menika badhe saya tresna kalian Prabu Kala Sereng. Nggih Gusti Ayu. Monggo kula aturi paring pakadikan. Ikep abdipun Beti Tanjung Anom. Handayaning sik menika rumaos bikuh raos sing manah kula. Dene jengandika boten kepareng-pareng pakadikan. Kula aturi paring dawuh dhateng pun Beti Tanjung Anom handayaning sik Maria Margareta. Iki jane jenenge sik nambahi sapa? Jeneng kok tambah-tambah dhewe-dhewe. Oke. Maria Margareta alias Lasanda.
barang. Muga Gusti Ayu ngaturi paring pangandikan. Sampun kados kendelan kemawon. Kula aturi paring pangandikan kaliyan pun simbok kula, simbok Neti Sulandari. Iki jane sing ganti jenengku ki sapa ta? Kuwi senengane kok gawe gendra sing ora nyata ora. Muga aturi paring pangandikan. Neti Sulandari wasita ningsih. Wasita ningsih barang. Gusti Ayu sampun kados-kados mekaten menawi kedralu-dralu menika mangke kawontenanipun boten badhe sae Gusti Ayu. Rikat lampahing rata tanpantara. Prateng sukuning argaram kang tuminga pakon asrine. Dendeng saengga praja busekan kang pratangga. Oh, Galia praptaning Prabu Kala Sereng manjing wonten telenging taman negari Giri Kadasar. Kahanggro sumbar lindhu bumi kuncing kumaludha kuntur katon lumembak penyukang kumambang ing ondetian kala lutra Mas Pati Raja Dewaku. Ban kula wonten dawuh sinuwun. Piye nggon mundak utus nglipur karo ratu Gustimu calon garwaku Wara Drupadi. Iki ingkang bakal ndak wengku garwa lenggah. Njajari lenggahku ning negara ing Giri Kadasar kene lha kok dadi ora gelem nemoni karo rawuhku. Ora gelem sak pejagong kelawan aku. Gusti Ayu kula aturi panjenengan menika nuwun sewu noleh kemawon sapejagongan Prabu Kala Sereng. Mergi menawi Prabu Kala Sereng menika mangke duka menawi ngantos ngetingalaken dhateng nuwun sewu Pak watekipun inggih menika piyantun kakung malah ndrawasi. Monggo Gusti Ayu kula aturi noleh kemawon. Biyayi kakung menika menawi dipun ngatenaken menika malah nuwun sewu watakipun menika mubal boten katet-katenan. Sampun kados panjenengan menika mameraken dhateng punggung panjenengan. Biyayi kakung menika menawi sumerep geger menika raosipun malah bingung. Drupadi kowe noleo. Kowe noleo Drupadi aja gawe mangkel atiku. Yen kowe gawe mangkel atiku aja kelakon dosa kekuatanmu sepira. Kowe tak prawasa mesti ora bakal kowe bisa nglawat. Tak cekeli tanganmu loro, sikilmu tak bondo. Wis kowe arep ngopo? Aduh, aku kok dadi kelingan jaman ro bapakmu mbiyen. Apa kaya dibodo? Bapakmu nekat tenan jan. Nganggo pecut barang kae lho. Apa iya? Bapakmu ki gampang terkontaminasi kok. Delok kanggo pecut ya terus yasa pecut. Anggepe aku ki sapi to. Anggere lagi ulah-ulah terus diceter. Aku terus melipir-melipir.
Gusti Ayu sampun ngantos kados mekaten lho Gusti Ayu mangke nek Sinuhun Prabu Kala Sereng menika ngantos nekat tumindak ingkang boten saktrepipun menika mangke malah boten sae kedadosanipun Gusti Ayu. Ing Wanudya Yutama ngambar arum sang kusuma ing sasat kaya ketiban daru uripku wiwit kowe tak boyong saka negara Ngamarta tekan seprene lagi iki kowe gelem sak adu arep karo aku Drupadi. Walah dalah mban wonten dawuh ayu-ayune wong wadon kok ora kaya Wara Drupadi rambute ireng janges mongko sinome piye bathuke ketutupan sinom katon nggone ayu mripate mblalak-mblalak lambene abang kaya legi-legiya yen dicokot mongko gulune katon ngolan-olan pakulitane lumer kaya santen dalamban rene tak pecah ndasmu. Wong sing gemes ki kono kok malah sing arep dipecah sirahe kok mbane iki piye? Nggih ngaten menika kecantikanipun Prabu Dewi Wara Drupadi. Bola dalah lengene mban pundhake rata ora ana sing doyong. Bola dalah. Menapanipun Gusti? Nyengkir gading tanpa ana bedane. Lada. Aduh, Mban. Bangkekane nawon kemit, drijine cilik-cilik. Walah, sempurna. Kok kaya arep wong tuku rokok sempurna. Ayo aku nek nyawang kowe malah kaya dadi uwuh, Mbak. Wong kok ayune kaya ngene. Oh, dalah. Jejimating tilam sari. Waduh, le gandrung ya cara satriya. Aja dikira nadyan buta nanging aku ora ngerti basa. Sawang purnama cahyamu wenes kamantyan liringmu mandam kamarutan. Sumboga anuju prana dedeg mandra rangkung manggugah rimang. Wok-wok ketekur, wok-wok ketekur. Kok kaya dara. Terus sing wedok. Bakale terus ngendhok ya, Nak. Lah iya. Kowe gelem ndak pondhong, ndak bantali asta. Manjing telenging tilam sari. Prabu Kala Sereng. Wah, Mban. Wonten dawuh suarane Mban. Waduh, wow gawe kendhu setutku. Piye Drupadi? Aku gelem mbok pek bojo. Kaya aja goroh. Ora goroh nanging iki nyata. Nanging aja nganti aku kelepetan dedosaning wong Sinuwun Kala Sereng ingkang wujuding buta ingkang saknyatane betah buteng aniaya. Aja selak kowe demen gawe pepatining sak pepadane. Aja selak kowe demen gawe cintrakaning sak pepadaning urip. Mula yen to kepengin ngepek Wara Drupadi ya kudu suci lahir batine. Piye? Aku kudu suci lahir batinku. Kowe nglakonana siram jamas pitung sendang. Wondene sendang mau kudu mapan ana ngereng-ngereng ing gunung cacahe 7. Wah, ana ngereng-ngereng ing gunung cacahe 7 ning isore ana sendang aku kudu kramas pitung sendang. Ana ngereng-ngereng ing gunung ing cacahe 7. Iya pancen mengkono. Yen wis rampung nggonmu kramas sarta siram jamas resik jiwa lan ragamu.
menyang endi meneh parane Wara Drupadi jero ra ana ingkang bakal nulungi kelawan aku. Kowe keduga jamah kelawan saliraning Wara Drupadi. Tenan apa piye? Ora bakal aku selak njaluk pamit. Umat apa, Mak? Ratu Gustimu ki piye ta, Nak? Wong bareng Wara Drupadi kersa dipek bojone kudu siram jamas pitung sendang kok terus joget sak kemenge. Sirahe abdine dicucuki. Wong saking senenge. Iya, panjenengan sampun manganu dipun petang purun kalian Prabu Kala Sereng. Sopo sing arep nulungi aku? Anane ming kudu gelem dipek bojo karo Kala Sereng. Ternyatane sinuwun Prabu Punta ora ngerti aku mapan ana ing kene. Tinimbangane aku mati ngenes. Mbok ya wis lelakon iki tak lakonane. Ndai bos senenge sinuwun Prabu Kala Sereng ya, Nak. Lah iya. Kae mengko mesti terus nganggo topi laken. Ha iya. Nganggo sepatu terus kacamatane didunke. Saking senenge. Lah iya. Ya mung ayu padha sumene sawetara mban ana ing telenging patunggon. Aku percaya yen to suwe nggone Sinuwun Prabu Kala Sereng bakal golek wujuding sendang cacahe 7 ingkang mapan ana ing reng-renging gunung uga ingkang cacahe 7 inggih sinuwun. Kenging menapa paduka lajeng tumindak kados mekaten. Kuping kula dipun cokot kados mekaten. Woe tak kandhani ya Te. Inggih. Kelakon penjangkaku. Lho penjang kenging pundi? Kowe ngerti yen aku gandrung karo Wara Drupadi. Kasinggihan mekaten, Wara Drupadi tak colong saka Ngamarta. Tak papanake ana ing taman negara ing Giri Kadasar. Iki mau tak tanting Te. Drupadi tak tanting tak pek bojo dheweke. Dos pundi sinuwun? Ketingalipun kok sumringah pasuryanipun kowe tak kandhani. Kowe rungokno kupingmu kowe. Inggih kados pundi? Drupadi gelem tak pek bojo. Waduh nderek bingah ora ming melu seneng. Kowe budhal golek tontonan sing akeh ana ing negara Giri Kadasar. Ngersakaken menapa? Kabeh ditanggap ana ing negara Giri Kadasar, aku tak tindak siram jamas. Kabeh kabudayan kesenian sing adiluhung. Iki ditanggap kabeh aja metung akeh probya. Kabeh ditanggap ning negara Giri Kadasar. Padha seneng-seneng suka-suka parisuka mergo aku bakal dhaup karo Wara Drupadi. Ngestaken dawuh. Ketoprak wayang wong. Wayang klithik, wayang gedhog, wayang beber. Angguk ya Te. Nggih, ngestaken dawuh. Ndulalak ndulili. Kabeh ditanggap aja nganti ana ingkang jejer.
campur sari non ngestaken dawuh. Apa jenenge kae teh? Sing dipejet-pejet. Anu. Elektron. Lah. Penyanyine sing apik-apik ya nggih ngestaken dawuh. Negari Girikadasar meniku wonten penyanyi sampun kondang. Naminipun Tatin. Aja. Uradamata duwiten aja. Nanging kula remen ya tanggapen dhewe. Nderek paduka sinuwun, wah kowe patih ning Tarsan. Gundal gandul. Iya lajeng paripun aku tak siram jamas kabeh, rupian seneng-seneng. Buron wono dibedhaki kabeh diku mangan bareng-bareng. Ngestreni nggone Waladrupadi wis gelem bakal tak pek bojone.